ora edan lah saiki si sapa Jembawati Astana Gadamadana kuwi putrane Kanjeng Rama Jembawan jare bojomu telu iki nyolong kabeh ning ra tak resmi kabeh lah iya Kyai gleleng kok gleleng ayo guyu ki sing ratu wis rupan ora saiki ngene nggo bukteke nek sampean Kresna tenan Antasena kuwi aja edan lho kowe ora percaya karo aku ngopo to sik to aku pengen bukti nek sampean ki Kresna tenan kula aku nyilih senjata cakra tak weruh senjata cakra aku tak weruh waduh Antasena senjata cakra geri aja manut penonton golek liyane lho ya senjata cakra kuwi ora keri nanging mau dipundhut karo Sang Hyang Bathara Wisnu arep disimpen ana ing kahyangan oh ngono dadi aja mung kulino kera-keri aja sok mbedheki lah aku ki akalku akeh banget mung dibedheki lah aku ki sing monoton sing muni kera-keri kuwi ya Antasena goblok ora wagiran mesti dudu ben engko wae dilongkas modar ning dasar dingan nek senjata cakra ora ana Sekar Cangkok Wijayamulya Sekar Cangkok Wijayamulya ya nendi Sekar Cangkok Wijayamulya ki ora nate tak gawa yen to ora ana perlune tegese ora ana wong mati ingkang durung winanci oh ngono to ha saiki nek kowe sampeyan muni keri nek sampeyan muni ora kegawa sampeyan tetep dudu Kresna apa coba kaca paesan lho kok iso ngono kaca pesan ki mapane ning jero kulit jaban daging mapane ning epek-epek nek menurasa tok tonton kae lho musuh-musuh sapa Janaka menika mremban coba tak tontoni nah ngono kae nonton kaca pesan ki nggo nonton lakon sing durung kelakon lakon sing wis kelakon ning sampean ora ngerti iso ditonton ning kaca pesan Antasena sawangan iki lho kaca pesan deloken iki deloken mantengno nganggo permana jati mantengan nganggo permana jati mesti kowe iso weruh sik tontone oh waduh lah saiki malah ketok ngono Kang bela Bang opo Dimas kowe weruh ora opo iki lho kaca paesan gambar jagat ndi-ndi ketok iki sampean ngerti ora aku ora weruh apa-apa nek ora weruh apa-apa jotosi mati